Jadi omongane wali atau dawe wali, dawe ulama sing tumancep ning ati, mergo dawe wau berangkat saka nure ati, ya berangkat saka napa nure ati. Jadi misalnya ngaten nggih. Kados Syekh Abdul Qadir Jilani ku wali. Imam Ghazali wali. Ning gone bab tobat iku nak ngendikan kaya-kaya ora ana wong zalim, mergo kabeh di peluang untuk rahmate Allah. Tapi ngendikan iki ora krana nganggep sepele maksiat, tapi sangka gemuruh ngakoni jembare rahmate Allah. Sehingga wong nampa lalah kepingine apik, paham nggih, wong nampa lalah kepingine apik. Artine terus ora disimpulno nyepelekno dosa. Sampeyan tak critani ning gone Ikhya ono crito nganti ngeten. Ana wong tukang begal, masyhur tukang begal. Ora mati iblis. 40 tahun pisan. Jadi begale 40 tahun, jadi begal 2 tahun wis elek iku pinten? Sampeyan apa to delok ning gone Ikhya. 40 tahun jadi begal. Bareng ana Nabi Isa ambek kaum Khawari. Nabi Isa sitok, kaum Khawari gurine sitok. Si bajingan tadi mek preman ku spontan. Ih wong kok apike ngono, aku tak mlaku bareng cah nak menuntut barokah. Bareng mlaku bareng jejer. Jejer wong Khawari. Wong Khawari ne urisi. Risi terus mlaku jejer Isa, Nabi Isa. Akhirnya si preman dhewean ngguri. Tapi dekne tau jejer saking brontone wong apik. Saat itu juga Nabi Isa entuk wahyu kok Allah, ya Isa liastani fa'al amala. Dua orang ini harus ngawiti amal dari nol. Maksudnya sepundi Gusti. Kaum Khawari, santri sing andalan amalin nol, semua keapiannya tak habis, mergo ujuk. Preman ini, semua keeleannya tak habis, mergo tak waduk. Masa ini podo nolih, kandani wong loro. Tangisan sih. Ayo. Paham ya? Saya gak roh. Entek ke Habib Pangeran, enggak ngabur sih. Wong ra iki mergo kemungkinan ini kowe saiki ping 5 adus ping 5. Sedina adus ping 5 resik, tapi kecemplung ning taek yo langsung rusak. Tapi walian wong sing tukang rusak apa ngubah sapi teng bendina kena taek diubah pisan yo resik. Dadi pangeran nggih contoh ngono. Kemarau setahun kena udan pisan. Napa? Yo langsung entek. Jadi wong maksiat setahun tobat pisan yo entek, tapi walian ana bendungan jebrol yo entek. Kudu ora jelas yo. Jadi wong apik ora jelas, wong elek. Sing jelas apa namung jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lah sing bener kudu yakin wa rahmati wasiat kullasyai. Fasa'at tubuha lil ladzina yattaqun. Dene mau ditulis kanggo wong sing takwa. Termasuk takwa ngilangi ujub, ngilangi sok suci, ngilangi sok bener dhewe. Difaham eling-eling dadi mulane pentinge ngaji ngeten iki terus Kanjeng Nabi malah nak nyontokno wong tobat entek ngamek. Ana wong mateni wong 99 kepengin tobat. Takok pendeta dijawab ora iso. Pateni pisan genep. Satu. Takok ulama dijawab wa ma yahulu baina kabina tobat sing ngalang-alangi tobat iso. Wis tapi kowe saiki duwe tradisi sing elek saiki ngaji. Ngaji lagi 50+1. Dadi ora kabeh utok jane malaikat dhisik di teori 50+1. Langgeng to, Bih. Mulane kalau darani kape wis terlambat pinter malaikat. Langgeng to. Buareng wis niat ning Ardil Hijrah, daerah sing apik, pas tengah-tengah mati. Malaikat atap kan wis semangat manjane iki bidikan nggih. Napa? Bidikan. Apa ditarik be malaikat atap, malaikat rahmat. Gak trimo ora iku jatahku wong niate. Ngaji. Dari malaikat atap ora iki tak bedegasan iki jatahku. Greger. Ya ana malaikat geger bareng. Bareng geger Allah ngutus Jibril, ya Jibril beri keputusan. Mulane malaikat Jibril arif terpelajar kuwi kok iso geger piye maksud tem. Lho iki ape mondok berarti niate ape? Jare sing malaikat ada ora wong iki nakal. Jare Jibril yo ukuri wae. Bareng diukuri iku mok 50+1. Ya iku wis ngliwati 50% sangka bumi elek, luwih sak jangka. Malah ra plus 1 plus 50, lho itu nyatanya dimenangno dianggap apa, paham ya? Jadi teori 50+1 itu kuno, paham ya? Mun, nanti kira itu hadis ini lho artinya betapa rahmat Allah bolak-balik iku ora kok nunjukna Allah mengabaikan dosane mboten, tapi iku bukti rahmat Allah napa jembar.
Tapi yang ngono kowe aja sok suci mau. Nek koyo kasus Hawariin santri andalan gara-gara ujug kowe langsung ngamali ditarik embek sok apa subhanallah napa? Mata. Terus contoh meneh salah bahaya hati-hati. Balik kula suwon nggih sing ngaji teng mriki nek kepengin lomo mumpung jek melarat. Wong sugih lomo iku angel. Lah nek orang sugih medhit aja mbok salahno. Kesunatan wong sugih medhit kan ngene iki. Perkarane lomo iku angel. Itu untuk gampang ngeten. Ora usah tersinggung gen iki hukum. Misalnya rugen di duit 1.000, jajak no kancane tak 10.000 biasa betul, betul. 10.000 terus jajak no kancane atau ngekei kancane 10.000 biasa betul, biasa kan. Padahal 10.000 sampai 1.000 pirang persen, 10. Saya kira rugen di duit 1.000.000. Panika jajak no kancane tak 1.000. Panika sih. Mulai mikir kan, mergo mentes. Nah saya kira 10.000.000. Panika ngekei kancane 1.000.000. Gak wani kan? Nah, 1 miliar. 1.000.000, oh meriang. Mana ada konco guru yang meriang. Oh. Mana kan di Nabi nak suge medit saja ini rodok maklum. Tapi kadang suge keliru cangkeme lah, itu semari perkara. Lah itu sing dialami salah bah. Ngeten nggih wis dialami salah bah. Salah bah iku kan muarat. Anggap bersalam iku melayu. Bersalam melayu. Sesuai kan di Nabi ku janggal. Cung, gue panggil bersalam kok melayu. Di sini jenis gak salah ga? Ya apik lah jenis. Lakopannya khamamatul masjid. Gue bedino jamaah. Ini gue kanji Nabi. Kulo ini gue pakaiannya mau sitok. Jadi nak kulo sholat yang beriki, buju kulo dereng sholat. Terus udah mungkin nak kulo mulai. Gue rapat bareng yang udah aneh. Jangan mau semrogen. Kena kiai kaya rogen itu repot. Maksudnya orang udah mau naik gue kan. Utak kok elak mau ngonok. Walhasil akhirnya suwe-suwe ku matur kanjeng Nabi ya Rasulullah mosok ngeten terus kula dongakno sugih. Dewi Rasulullah. Iya, tapi nek menawa kabeh apik melarat. Sampai 3 kali akhirnya Nabi nuruti ya kita dongakno sugih. Dongakno sugih mulai di wedhus akeh mulai gak jamaah, suwe-suwe gak jumatan. Walhasil wedhus e dhekne ku benal jabalen. Wong Arab gak ada gunung-gunung kecil wonten terus dirumat mun ribuan. Sajane zaman wedhus 40 ku zakate ra wedhus sitok. Enteng, 40 kalau situ rak enteng. Nak 80? Loro. Lah nak 800 piro? Kali dosa kan? Lah nak 1.600. Sekawan dosa kan? Wah, lha opo dosa ben aja ben wonten sahabat sing ngitung minimal 6.000, wis hitung dhewe lho. Kurang ditarik iku keliru omong dene. Oleh muni ngene. Wedhus sakmono iki kok mbok jupuk mbok kena Muhammad Rasulullah iku kharat, iku jenenge pungli. Iku jenenge napa? Pungli. Allah tersinggung mergo nabine diarani pungli, tukang pungli. Mulane fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqau nahu bima akhlafu ma wa'aduhu wa bima kanu yakti. Sampai sa'labah jadi asbab yunusili wa minhum man ahadawah la'in atana min fadlihi lanas saddaqonna walana kunanna minas terus api falamma atahum min fadlihi bakhilubi wa tawallawahum muridun fa'aqobahum nifakon fi kulubi ila yaumi yalqona. Ayat ini paling memukul ila yaumi yalqona. Sa'labah dicap pangeran elek nganti sukben ketemu pangeran. Mergo ngomentari Nabi pungli. Lha wong khusuke ngono tau Hamamatul Masjid ngomentari Rasulullah pungli. Merko donya nek wis akeh zakate yo ketok modal. Ngene mumpung sing jek do melarat dhuwit lamat-lamat ning nang dolomo. Merko 10% saka dhuwit induk ku abote gak karuan. Lan kula wae kadang didik sak juta wis sedekah 100 wae tak peksa. Zaman melarat wani, zaman sugih rawani ku teko eleke ngene tak peksa. Merem kan. Kowe mumpung sugih. Murung suka itu enteng, ya 1.000 kalau 10.000 ngelarat itu enteng. Tapi nak 1.000.000 semula ya, 1.000.000 kan 1. Nak 10.000.000? Juta. Nak 1? Kue wani zaman suka 1.000.000. Aku disik salam template dari guruku zaman 1.000.000, 10.000.000. Zaman 1.000.000, 1.000.000. Wuh, saiki duitku 1.000.000, tak salam template guru 10.000.000. Wani itu orang. Ayo, saya ngaji ini kini, wani. Nah, 1 miliar.
pungli kok tetep wae. Lah mulane bener dhewe bapak, aja geman wong larat nyalan wong sugih nak medhit, ora rasane dadi wong sugih. Ya Allah, senengane mulu aku bukan sugih lho, ora iso. Contone yo salabah niku. Lan bojo kula sering tak omongi. Ngono nate melarat jaman ngontrak niku nate di beras mung 2 kilo, tak bagi sekilo nang mbek santri. Mulo jaman melarat lagi mbek santri. Mulane saiki ki anggere sugih bojoku sering tak omong. Jaman melarat wani ngamal jaman sugih rawan. Ya terfani bojoku anggere tak omongi ngono wis ta. Dadi iman ku tambah gede kudu tambah keren ojo kok tambah mundur meneng. Akhirnya sak labah darane musang, sak labah iku oh dasar garangan utek elek ya, Bro. Lu tenan Mas. Kuwi nate kula hitung. Dadi kula nak darani Abu Rizal JK itu uang apik tenan. Rumah infak dan zakat di Jakarta itu triliunan uangnya. Gara-gara wong sugih zakat. Lah sampean hitung misale diitung kan gini Mas. Zakate tijarah utawa masiku kan 20 miskon. Itu nate kula hitung 84 gram. Nggih, saya 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 300 ribu nanti kalau hitung kisarannya itu 25 juta. Kalau dirupiahkan taruh saja sekarang kisarannya gitu 25 juta. 25 juta rong persen setengah ya, Bro. Kan 1 jutanya kan 2 persen setengah ya, Bro. Rong 500. Ya napa selawe aku ge. 1 jutane kan selawe aku. Nah, selawe juta pinten? Selawe ben selawe, Bro. 625 kan. Kowe dhe dhuwit 20 juta sedekah ning masjid misalnya 625 cek wani lah. Cek wani lah. Tapi nak 250 juta wis pira? 6 juta. Dadi dhuwit tambah duwe kok 6 juta sing kena nggo tuku carry elek kena nggo modal kan? Wis, rumana ben kowe orang ngritik wong sugih terus. Sing wong ngateh ora ngritik wong sugih. Wau pinten nak, pinten? Iku nak 200 juta ya. Nah, saya kira 1 miliar. Pinten? 25 juta. Wah, kroso kan. Pikirane kan aku yo anak di putu. Iki iso tak gawekno gerai kanggo anakku, kanggo putuku latihan gawe toko kelontong kan. Zakate kena nggo modal kan. Ayo gampang di zakat zaman melarat wis juga. Gampang zaman melarat. Lah kadang kiai ku katut wong bodho. Suke wong zakat, wong suke-suke ku melarat ra usah, kudu nenteng wong. Lah anak saiki duwe 2 miliar. Padahal duwe suke-suke ning Jakarta ana sing 64 triliun. Iku ana sing zakat 2 miliar setengah zakat tok. Wah, aku tak kon ribet tenan wong kok kuat zakat 2 miliar setengah. Ngetok lo di orang miliar setengah kena gue modal, gue wayang, gue tukuan terus itu sontok bucu patang pula itu cara oh iya cuma ya yang rasa ya saat dure papa itu mau lah iya nak misalnya patang pula ngerasa dineka sing papat kan sah lah sing biar sing bilo tapi ini dineka agus tapi masalahnya patang pula berarti sehalal kan papat telur enam kan sing wes saya kira rasanya itu jadi yang suka orang marat mesti ini lo mondi wong santri kula tak contohno le guyu barbar kowe alumni wis sampe santriku mulai cilik santriku nganti tuwa kowe di pitik 5 aku dolan ning gone nyembelen sitok iman mboten mboten ku sekali pun mboten iman iya pancen pitik saiki kowe di sapi 5 aku teko iso ning ngekek isi tok dadi wong melarat ku sok tok wae. Layu awalan surau sawal musok iya pun honian awakiran sawal awala bima falat tata bilawa anta adilu dari uran adil uraiso wala tak khutkum bima rofatun fi dinillah aku tak cek gue agak tau mikir ni tu mereka kue melarat jadi semua berbau melarat berbilong kok se mau melarat itu yo nak soi. Ayo, gue di murid alumni di pitik limo, gue di sebelah no situ. Malah kadang pun, cuma kali pun tak kena. Mereka pitik. Wah, gue lo mau suka ini, no pun tak kena. Yang sapi ini limo. Sapi ini limo, tak jalo pedete lah, gak usah. Ayo, apa mana enak Alphate limo, jalo situ. Jajal, keri tua, pok loro.
Moga ibu tua mau belajar carry, carry tua bisa. Mulane mumpung saiki jam larak dulu mau bareng-bareng ngene iki. Momen-momen lomo gampang, mergo cek fakir napa? Miskin. Kalau ndak ngoten paling tak kenang bapak. Bapak niku hebat tenan. Nak mikir hebat. Wong e lucu ku, nape kabudut e guyon. Wonten tiyang larat sowan bapak. Iye, bapak senengane guyon. Kalau nu tiyang larat iki poso ngeten iki bertangi subuh terus angon iki. Mungkin jam 8 buruh tiyang maju. Mengatakan itu jam kali ke buruh tandur nopo-nopo enak tiang suge poso tengok-tengok ini ngomong jok TV ngantuk turu terus mengke ngantuknya turu malik jadi bapak tinggal tadi aku saya ngapik lah ngomong jadi bapak tak kandani wong suge aku poso ya loro aku ya kenal wong suge gak sebuti wong suge itu tangi turu ngubil susu kopi kok setengah pitu mangan pecel jam 10 mangan rawon kok jam 3 mau nyate wopo jadi yang ditinggal wakil nah melarat tak biasa ramangan jadi kok jam muli ngono kabel yang posoi kok apa masa berarti dia apa dia biasa mangan terus terus leren ya iya bodoh aja itu jugeman itu rasanya yang suge bareng tuh bener rasanya akhirnya yang semarat itu ben masa wopo jubli dia apa dia iya bodoh aja artinya yang suge posoi yang ditinggalkan kan Pangi turu sudah banyak fasilitas kan, harus dihentikan semua. Wah saya lagi tobat ya, jauh keman sering ngeritik, kong suka medit. Ayo kan jawabnya, nanti pitik lima tak jalur sitok oleh toh. Sepuluh tak jalur sitok oleh, nak sapi. mestinya kan gini, zaman pitik melaratnya aku oleh, pemenang. Sapi, saya ikut aku suka. Dia sapi sepuluh tak suka tuh. Masih tahu 10 juta di sapi 10 gitu. 1 juta berarti kan suka. Maksudnya dijaluk kiai ini sitok 10 juta kan enteng ijek 90 juta. Padahal DPT 5 nilai ini sitok 1.500. Dikena 1.000 karek 400. Mestinya kan abot kan. Tapi orang manusia zaman marah itu ya tapi apapun keliru Anda jegeman ngomentari agama iki pungli. Lha iku sing dilakukan salah apa? Karena apa darah ini pungli, mergo sak usih wedhus akeh jumlah sing ditarik itu. Wah, akhirnya sohabat bagian zakat kan piro iki kabeh? Itu ratusan sing dadi zakat itu. Lha iku sekali Nabi ngelirono, umpama zaman melarat mau 40 zakat sitok kan enteng kan. Saiki wis akeh akumulasi. Mana kaya nak ben ngamal mbek guru, mbek wong tuamu mbok melarat wis kaya 50.000, 20.000. Sanggepe matur Gusti ini ketoke cek luwe enteng hadza ahwanu wa aisar iki luwe. Mereka nak bisa ambil ya. Jadi zakat itu 2% setengah ya. Sodakoh misalnya 10% tuh. Macam apa ya. Mungkin aku lho rapati wani suga ya. Angan-angan kok nah, tapi nak sembakat suga ya terus nama awan ya. Masalah yang melarat pun kakang malah wong Islam tekung melarat. Cuma ini yang melarat-melarat tak kandani. Jogeman ngeritik wong suga medit. Wih berat. Wow kalau zakat wong di duit selawai juta pas ini ku zakatnya namung 600 minta 625 tapi nak duitnya wis 250 yuto awal betul nih awal kan mau ini gue gaji super rak kena gue gawe gudang guri omah rak kena wis duit modal kan itu nak birahin ya nak duitnya 5 miliar padahal di Jakarta ada uang di duit sak triliun ini nak gelem zakat masya Allah hebat yang Jakarta hebat tak ini hebat gawe tenan yo. Panitia Jakarta ya seneng nyatete ya seneng lah. Ya kate ruke wis. Ah, pitik wiro. Males nyatete. Gua nate tak kok ngarat kurang dari foto-foto malam foto lan salat yang ngarat Gus. Mosok kurban kudu wedhus lho Gus. Lah piye? Kok badhe kurban jago cangkem. Wong niku gara-gara jenengan jare nek ora iso ideal iku ora ideal lah ya tapi jane ati korban yang ngekek jago ya wis nang tak kek jago jenengan ini. Kok tak pernah sebenarnya aku sebetul paling gue upload melalui saiki. Sebelum dia ngeling-ngeling, dia ngeling-ngeling aja. Wah ya aku di pitik loro tak kena gusak sitok. Iku tak endeng tapi nak wedhus loro tak kena sitok apa abot. Mumpung nang wedhus pitik iki tak kena. Dadi tu mancep ajaran. Akhirnya amen tak entuk pitik lah, Mas. Repot. Ajaran tak kemanden ngene. Gitu.
Mulane iya kun ghaniyan wa hin aw faqiran fa wallahu aula bihima fala tattabul hawa anta adilu. Jadi jegeman ngukumi wong berdasar sugih melarat, wong sugih kok hukumi medhit, wong zakat wong sugih ku yo abet tenan. Man udhina lahu fit ta'bir fuhimat fi masami il khalqi ibaratuhu. Man disampani wong udhina ku den paringi izin sapa man fit ta'biri ing dalam mulang ing dalam ngredak sakno rahmate Allah. Uang nak ditetir untuk izin untuk SK sangka Allah pantasnya mulang fuhimat mongko den fahami fi masa mi'il kholki yang dalam piro-piro pendengarannya makhluk apa ibaratuhu apa redaksinya uang untuk ibaratuhu uang nak pancen mulangi di kersana Allah omong sa'omong jadinya itu mancep nengati lalah uang ya faham tapi nak mulangi ora ikhlas niate macam-macam terus pahpoh nerang no, nganti murah-murah uang ya faham omong apa emang ini ku. Jadi ciri utama wong ape iku delalah nak nerangno tumancep ning ati. Man udzina lahu fit ta'bir fuhimat fi masamil khalqi napa iba ratu. Wajliyat lan dadi jelas to wajliyat lan dadi jelas samine utawa wajliyat lan dadi jelas dijelasno ilahi maring al khalqu apa isyaratuhu pira-pira isyarae wong delalah ngendikan sak ngendikan isyara sak isyara ndadek wong liya paham. Tidak ada orang liya kepingin barat dengan Allah subhanahu wa ta'ala wa alam subhanallah wa bihamdihi adada khulkihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi mitata kalimatik.